DP-ne teng Mas kuwi. Aku sing penting aku wis entuk kok. Apa? Aku sing penting wis entuk DP. No kuwi. Iya. Terus sing angsuran sapa? Ya wis golek dhewe. Pinteran kok sampean. Ayo pinter no aku. Pak nyanyi apa piye to, Pak? Monggo nek kersa nyanyi monggo. Bisa lho, Pak. Apa buke joget ngono lho, Bu? Oh nggih. Ya Allah. Biasane iki nek ngene iki sok dijogeti ya kan. Aku yo pengen dijogeti. Ayo, biasane iki kanu mang matur kali Pak Ari karo Bu Ari. Anu nyanyi nopo joget, nopo nyawe. Lah wong wis dikai duit kok yo jaluk maneh. Mau kan DP. Hah. Ya Pak, nggo sangu anake iki lho. Ya wis. Ojo lali bawaleku.
tresno balung nangka bebasane mung takon katon seliramu wae Bapak niki lagune sampun ya Pak? sampun Tidak nambah lagi? Mboten. Atau barangkali yang punya sini ada yang punya lagu? Niku wong sing kagungan santri pekok niku Pak Pur. Pak berarti sampean Niki. je utang ya Mas? Ije utang aku. Bapak santri pekok Pak? Iya. Niki tadi DP-nya sudah dikasih dia. Iya. Kenapa dikasih dia Pak? Kalau dikasih dia nanti penyanyi minta angsuran. Oh ngono. Oh ya wis. Nek ngoten mangke mang parengke niki mawon Pak nggih. Ampun parengke kula Pak. Tekno. Ayo tekno jek duwe utang kok. Aja lali pawelingku. Uga mono Mas janji-janjimu. Aku kang sedo satu. Tak enteni nganti saelingmu. Monggo budene dikancani. Monggo Pak De, monggo Pak De, direncangi. Monggo Pak De. Gubuk asmara. Ya yo.
masih punya utang sama saya ya. Jangan sampai lupa. Catatan saton ning ati. Bude kalau ngomong jangan mendadak, saya kan stopnya kan jadi mendadak begini nggak enak kan, saya jadi minta sawer lagi kalau begini. Iya. Ngerentengi wedoan mas. Ngerentengi wedoan, tasih spesial kagem Bude. Jan. Pak Edi catat ya, jangan kemana-mana ya, nanti saya telepon loh kalau nggak ada. Nggih, monggo Pak Edi, katuran Mbak Riki monggo, pinarak mriki monggo Pak Edi. Siap, monggo ngerentengi wedoan, Chandra Pesona. Yuk.
Ayo Mbak Puput bareng, monggo. Yang spesial kagem Mama Ella. Nggih, sugeng rawuh, sehat selalu. Nggih, kagem Mama Ella Serombongan. Keluarga Pasar Cibubur. Matur suwun, rawuh pun. Barang
Pak David. Kena HE. HE ngadeg lho Mbak. Ya Allah Mbak kok diotegel. Nek orang ini. Orang ini kok iso nyaur utang. Cicilan HE dhewe. Kok HE ne jane ora yo? Keluarga lho iki lho. Loh, justru keluarga kuwi diberdayakan. Saling membantu. Pintere HE Pak De. Aduh. Kelingan. Apa iki? Pak De. Catatan sajroning ati. Dadan luntur kaya merati. Aku kowe dadi garwa. Marga Pak David. Pak David kalau awake dene. Yang lewat aku kelingan bukae yen tanggular nek cakap tulisan warna Aku kena HE Wido, kowe aja melu-melu we. Wis, nih tak linggui Pak. Ayo ayo Pak De. Pak De. Wae iki. Ada dua. Kowe pinter. Pak David, HE-ne gur pisan. Kono ketemu iki. Mungkin dewan rene nyaur sik. utang kok. Mesake Pak De ku lho. Gak apa-apa kok ngono kuwi isi dhewe put dompete. Mbok dhewe urut teko iki. Nah, timbang tinta iki mamawah mending tak entek iki. Catatan sajroning ati dadan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa marga laran ning gubuk asmara. Nyun Chandra Pesona lagi. Ini spesial buat keluarga besar streaming termasuk Suli Malas Batu. Din, monggo Pak Din. Pak De, monggo Pak De. Pak David monggo. David. Yuk. Yuk ya. Yuk ya.
Jadi Pak Dile ngene iki kurang tepat ya. Nek ora apa-apa. Tapi dia tuh gercep loh Mas. Kandani kok. Gak perlu HE langsung metu ya. Sehat-sehat selalu Pak D. Siap. Biasanya tuh HE metu neh. Iya pokoknya setiap HE metu iki Mas. Tenang. Ojo lali pawaiku. Manggut. HE, Bu. Bu, jare HE lho, Bu. Iki pripun, Bu? Melu HE ora, Bu? Ora. Menyerah, Mas. Ya berarti sampean loh, Bos. Iya toh, Bos? Oh iya, berarti HE mana, Bos? Ongko. Ya Allah, Bosku luar biasa. Ojo lali pawale. Mbak Nuwun, Bosku. Ini ki membuatku pengen nyanyi aku. Nyanyi apa? Put. Waktu ku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil aku kira pensil nggak taunya pentil.
Mbok wedok. Iya. Mbok wedok. Gak ada, aku maunya Pak De. Gak ada. Ini Rene gak nggo dompet tok. Curiga, gua pilih Pak De aku nah. Ya Allah, ya Allah. Iya, Ijolan. Sing duwe ae kan wong wedok yang duwe. Ojo lali. Janji
bersama Nyi Chandra Pesona. Komandannya suruh datang. Ya, Pak Komandan, sini sayang. Ayo, berani Pak nggak? Komandan, mana Pak Komandan? Siap? Ya, hadir. Jane-jane kowe nang endi? Lagunya apa? Iya, Bos Ini dari Rizal. dari tadi ini belum minta lagu soalnya. Iya. Dari tadi siang. Janjinya malam. Urung metu dhisik. Masa Bos Rizal belum bisa keluar? Belum bisa keluar. Susah ya ngeluarinnya. Ada nyonya katanya mau keluar malu. Jan-jane kowe nang endi? Gelagatmu sajak nyupiani. Ayo.
Ku sentil-sentil aku kira pensil ternyata pentil. Waktu ku tolol aku gak tahu yang nongol-nongol. Aku senggol-senggol aku kira botol gak taunya Jempol. pistol mas. Oh, pistol. Pistolnya maman. Masih dari Bapak
Apot. Pak Depur. Wes mengki susunan kemis pisan. Pak Depur. Iso itu.